Klisian ora bisa tawara nirasa ping rasa bebasan sabaya pati Yogyanira sriwu ning lan wirat maya sikrak-sikrak jaran kepang simo seto jaya say la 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 bola oh woi ya tuh ôi oh bay ya ôi lo tuh bê bỏ xoay ba ayo bom ayo bom Simo Sito Joyo Why Madhep rene to, Mbah, nek ngendangi, Mbah.
Yo iku putri kembaran saka kayangan medun ana ing desa Brabuan kene. Ayo wong. Aduh. Apa pengagemane wong? Olok somping pangrawe-rawe cemetis sada lanang. Ya wo, ya. Arepe mrene wo. Enek apa wo? Ya. Arepe arep ngibur para sedaya tamu undangan wonten ing griyang mawon. Alon do alon. Iki mono nyambut gawe ana daerah kene, Nduk. Ayo. Para so so so. So so so. So so so. Oi.
beli